bapuk, wong sing paling sabar, sing paling bapuk dewe, kang konok Cindy sayang. Mama Anjani kang tameng juragan ayam sini pasar sutra. Sini pasar sukra pira lawasi pira jamane ditinggal lunga langka kabare apa salah apa dosane putus tresnane langka pamite pira lawasi kanggo nok Nabila sayang anak guling nok Ima bapuk anak guling anak guling anak guling anak guling sayang nok Tiwi sinde Tiwi salon kanggo nok Dwi Sukra, nong Ima bapuk wong sing paling sabar dewek sing dia lagu. Kanggo nong Dwi, nong Cindy sing dia pelawangan. Mama Anjani, nong Dwi saya. Kisah kenangan masih kelingan. Ibarat layangan putus benangnya Dupa dan semene larane apa salahnya apa dosa nenok iman ditinggal lu nganok sindi langka pamite bira lawase di wong pelawangan kata meng juragan ayam sing dia pasar sukra dede Nabila kanggo anak guling Red and Production yang punya TV salon kisah kenangan masih kelingan apa salahnya apa dosane ditinggal lunga langka pamite pira lawase